Halo, welcome back to my channel. Bolo iki ceritane iki mau arek kerja bola tapi ra sida. Udah cek bola. Masalah perkara YouTube iki ya. Kayak nek video asli, video featuring musik ngono iki kaya iki mundake suwe ya. Yo sing penting iki upload terus. Aku iya menina ya upload, tapi yo pirane sing nonton. Ora ana sing nonton ya ora apa-apa bala. Ora nonton sing nonton iki yo wis sing penting upload. Sing penting upload. Perkara ora ana sing delok ya syukur. Mungkin ya nek sing delok ribuan ribuan yo ora mungkin cah. Mung ber YouTube abal-abal ngene iki apa ning sing nonton. Wong asal upload video ngene ya apa direkomendasikan oleh YouTube. Wis nganti beratus-ratus video jan ra ono sing meledak sing video dawa. Minimal ya mung mentok 50. Swidak. Pal mentok 100. Wah. Jan ngene iki di dunia per YouTubean iki bolo. Ora apa-apa, ora masalah. Oke bolo, dadi iki ceritane wis 100 iki mau. Sirahe arep mangkat kerja is malah rasida. Yo durung rezekine. Engko nek omone wis eneng rezekine yo ra yo itu. Ngono apa ya ra apa lah. Iki dadi ceritane iki bar udan iki to bolo. Arep cerita-cerita delok sik iki bar udan. Nah, kuwi eneng semut ning jrentek iki lho. Wah, semute jan. Aku iki anak lanang. Kerjaku mau turut dalan. Oke, bolo ngono sik ya. Sithik-sithik wae sing penting setar muka karo YouTube. Ya upload alah ra ketang mung upload-uploadan ora ditonton ya ora apa-apa bala. Aku ya ora maksa kowe nonton. Oke. Matur suwun. Aja lali subscribe.